Sugeng enjing para pemirsa, kula panjenengan nyamiaken kabar ingkang wigatos tumrap kita sedaya. Kabar ingkang kula samiaken inggih menika tansih kathah warga ingkang dereng ngatosake kebersihan lingkungan kanthi cara mbuwang sampah kanthi sae. Kathah sampah ingkang dipun buang sembarangan ninggalipun kebon utawi plantaran. Sampah sing sumebar ing kebon utawa perkarangan yaiku sampah ingkang kasebar inggih menika sampah rumah tangga kadosta plastik, kertas lan sampah panganan. Kepala desa lan masyarakat lokal dadi penanggung jawab amarga wong-wong kasebut dicurigai buang sampah sembarangan. Kedadian sampah sing nyebar wiwit esuk iki, masalah sampah sing nyebar iki terus-terusan ing lokasi iki. Sampah sing numpuk kuwi ana ing desa Bangunrejo, Granting, Jogono lan Klaten. Panggonan iki minangka wilayah sing padet lan dadi pusat kegiatan masyarakat. Lan kurang kesadaran masyarakat babagan buang sampah sembarangan ing papan kurang bener. Dampake yaiku lingkungan sing reget, bau sing ora enak lan bisa nyebabake penyakit. Kahanane sampah sing sumebar yaiku sampah-sampah ing pinggir dalan numpuk lan gawe pemandangan sing ora nyenengake. Upaya wis ditindakake yaiku lurah wis ngadekake petugas kebersihan kanggo ngresiki sampah. Nanging masalah iki terus maneh.